Berarti kue sing muni plekutuk ya. Aku ora. Gangger nyong plekutuk gangger kaya Bu Sinden. Kayak monine apa jajal? Wos. Berarti tambah ya. Tambah gede sih. Apa? Anak iki sing perawan-perawan iki. Lah niki si perawan. Iki Perawan, Mbak Lita, perawan. ini saking Perawan. Temanggung. Perawan Mbak kabeh. Indi. Iki ya perawan iki. Wih, Nyong ya isih perawan. perawan. Eh, Isih perawan sih. Ciblek. perawan. Tesi. Buktikan. Bar operasi. Operasi zebra mergo ora nggawa SIM dek. Sikile cupet. Aniat gegaruk. Ayo sore sejarah cah cilik. Ya ora kaya kue nyong ya no. Udah perawan. Tuh. Bar Saya mantu. itu. Bar mantu. Aja pamer. Iki tak kandhake dulur-dulur seniman. Ngoten. Nggih bagaimana aja pamer njur matur Pak Mas Basuki kula nembe kemawon mantun. Mboten ding Pak Basuki lho. Ora tenan? Oh ya wis. Lah. Ya, anu wingi lah. Ayo. Nggih. Nyuwun. Mbak Oto, enten bintang tamu setunggal malih. Menika Oh, nggih. Sinden Lian Sindu ingkang dipun kersakaken warga menghibur warga Desa Kaliurip mriki. diatur Penonton jeneng. yang giteng mriki wah mantap banget. Nggih. Yo disipo aja. Yo, seprot. Lian Jumeneng. Sepot semprot. Oh. Ha? Oh ya. Ha Mbah Oto. Eh, Nek Lian Sindu nih niku piyayine. Bedane ado mboten ngayu ciblek. ora. Ora. Bisa sawangan. Wih, padha-padha seragam lami wernane. Ya padha ora ono beda. Iki 11 12. 11 12. Lian Sindu 11 kae Lian Sindu 12, DE 11. Dadi ming sithik ning iki 12 siang kae 11 malam. Lah tak ngenteni mataharine mubeng sik. Maksudnya keprimen. Ora. Wong pada bae wadon. Mbak Lian Sindu ya wadon, nyong ya wadon. Kie duwe irung, nyong ya duwe irung. Ora kata nyong bolongan tok. Tetep ya wong wadon. Lu ya iya tetep komplit anandasa Podo wedok. tangannya pada wadon. Pada wedok Pak. Bolongan ya tetep sanga ke bolongannya sanga nyong ya sanga. Sama, jajar dijajar kayak ngene iki. Tetep. Sami Pak De. Nah, Jajarke. Ana tas kresek ora? Gua apa? Arep Kenapa? mutah. Aku arep mutah. mbok arep nggo wadah. Disadari kaya ngono ki anugrahing Gusti sing akarya Nah ya, jagat. aku yang menyadari tapi kan Pak Demarwoto sing arani nyong warna-warna. Sing mancing kae lho. 11 12 apa? Iki kaya bar dicas ya banter banget suara. Mau lobet ya saiki bareng ana Lian Sindu njur banter. Ya ora kae kowe nyong Emosi dipadak. deh kok. Mboten emosi aja dipadak-padak. Nah sing penting tuli wong wadon setia. Sing setia sapa? Lah ya Mbak Lian ya setia nyong ya setia Setia karo sapa? Black. Kowe setia karo sapa? Karo bojomu? Yo. Lah karang bojomu ki rada ora weruh kok. Ya Anane ciblek. kowe ya mek Salam. Sampeyan donek elek. Kuwi aja emosi. Lah kepripun sih? Tenan. Elek karo Ayu, sampeyan elek Mbak Lian Ayu. Nggih. Ki awet sampeyan. Awet sing elek nggih. Kaya Mbak Lian Ayu sesuk karang enom ta. Sesuk nek wis tuwa. Lah umur Udah 8. dielek. Lah Udah. umur 80 Ning nek wis. ciblek saiki elek, sesuk elek, tuwek elek. Nah. Kuwi awet. Awet mati sos. ya elek. wis kowe Beda karo ki sing ayu. Kowe- Sing ki ayu mengko mati ndek kuda ora karu-karuan. Kowe Emosi iki meneh. elek ning konsisten. Iya. Elek kok konsisten. Ayo sekolah elek nganti mudar ya elek. Kon mbok elek tuh. Ning malah ngono awet, blek tenan. Iya. Soale apa? Bolongamu irung kuwi cilik. Ambek kamu iso ngirit. Irit.